Ger. Angger Sutawijaya. Kula aturi wungu, Ger. Suryo sampun badhe dumugi. Ger. Oh, Sunan Diko Wijaya. Iki, monggo. Kula kepeksa njugaraken anggen dalem semedi wonten Parangkusumo riki. Menapa sekintenipun wonten perkawis ingkang sak kelangkung wigatos. Iki. Wonten dalem sewu. Wiwit nang dalem Mesuraga tapa ngeli wonten Kaliopak. Tindak dalem tansah kula manuk. Semanten ugi nalika sira dalem nitih ulam olor ingkang agengipun ngungkuli wit klapa. Nanging sareng dumugi samudra kidul. Sira dalem ical kula kedhepaken. Ngertos-ngertos sampun lenggah wonten Parangkusumo mriki. Menawi ngaten wajiru kagungan penggalih. Bilih lampah kula wonten tengahing samudra manggih bebaya. Ngaten. Iji. Nalar kula mila gadah raos kados ngaten. Sinaosa batos lan raos kula mboten purun nyarujuki. Pancenipun wajiru leres. Iji. Ngendikanipun wajiru leres. Ical kula saking tengahing samudra mila mboten manggih bebaya. Nanging malah nampi kabejan. Oh. Iji. Iji. Jalaran kula saged pepanggian kalian Kanjeng Ratu Kidul. Iji. Ratu ning poro lembut ing samudra kidul. Saklajengipun kados pundi, Ger? Wonten ing pepanggian menika. Kula mboten namung dipun subya-subya kados dening tamu agung. Keporo malah dipun ladosi kados dening garwa piyambak. Sareng Kanjeng Ratu preso pambanguning mentaok dereng rampung. Kanjeng Ratu nelakaken kesaganipun biantu. Nanging boten ngemungaken biantu dateng kulo. Ngantos sak anak turun kulo. Ingkang jumeneng wonten ing wana mentaok. Wajur. Oh. Yen ngaten pralampitaning jaman ingkang kulo tampi saya cetok. Wono mentaho ingkang ketinggalipun peteng sarto wingit niku. Sekedap malih badhe sumunar padang. Pindo cahyaning bagas koro ing wanci siang. Leres. Turung rampung tadi. Tapi nggih mumpun, Mbok. Yen iki wau rak dikon nek mato, yen tokke parine. Wonten apa ta, Mbok? Si Mbok iki arep nang pasar. Liwete kaengko nek es mateng didoke. Genine dipateni. Ning kelingan kula ampun lali lho, Mbok. Nerak dienggo ngombahi jarik to. Nggih. Nek anu, Mbok. Kali kali cendono bersandangane kenapa? Si ana meneh ora? Pun wong aku rung mangkat. Nek wis ra ono tak mangkat saiki ndak selak kawanan. Ranti. Boleh nutuh laran. Laran pun mau berani serati dari lekanto kok pun ngomah ketok sepi ki. Bawa mu nang ngendi? Teng pasar.
Lelunga wis suwe apa? Wis dereng. Ti. Kowe iki krungu ora to? Lek mulai nutu kuwi lerena dhisik. Bapak arep neruske rembug sing dek emben kae. Nek ajeng neruske rembug nggih mangke mawon. Ngenteni simbok. Kowe iki ya aneh kok, Ti. Wong arep nggih perlu saiki kok dadak kon ngenteni mbokmu. Nih. Alune diselehke sik. Kowe linggo kono. Rembukan karo bapak. Ayo tak gek linggo. Wong kok senengane golek menang iki. Kowe iki mbok yo aja banget-banget. Ya arep rupaku elek dedekku cendhek. Kulitku kasar kaya tekek. Ning aku kira bapakmu to, Ti. Tilas, Pak. Tilas bapak sambungan. Dede bapak kula tenan. Nek aku bapakmu tenan, apa gunane aku ijlak-ijlik goleki kowe arep ngepek bojo kowe? Biyen sing tak pek mbokmu kuwi mergane wong kowe isih cilik. Ning saiki kowe rak wis gedhe. Wis prawan. Wis wangun nek ndek bojo. Mula karepku timbang kowe iki dipek wong liya. Arep tak pek dhewe. Sampeyan niku pripun to? Kelak blabelipun kandha kula niku mboten purun. Ning kenang napa sampeyan tetap ngeyel? Blabali mriki lan nanti kula. Kula niku mboten purun, Pak. Ning aku wis gelem, Ti. Nek kula mboten purun, sampeyan ajeng napa? Ajeng nanti kula napa? Nek kowe sengal ngono iki malah mundhak ayu, Ci. Pipimu saya abang kaya jambu dresana. Lambemu saya ciut persis gula sak temlek. Nek digeget rasane mesti legi campur gurih kaya srundeng. Kaya srundeng nggih kajenge mboten nggih kajenge. Eh. Tak kandhani. Sesuk nek awake dhewe dadi manten. Sing jaga mesti dalok. Mantene putri kaya Dewi Larasati, sing lanang kaya Satrio Madukara. Satrio Madukara napa Begawan Sukolimo? Wis. Begawan Sukolimo ki rak durna to. Ha nggih. Ya ra tandeng. Ngatasé balun abdi dalem Demak Bintoro sing pinter mongko isih demang sambi pitu. Lah kok ming dipadhake Durna. Atene ya apik durnane. Agene ngakoni anggekno ora nyebut lho. Atase duwe kalungguhan demang radhep pising. Wong dire wangi ra ndek isin wae. Ora kena dadak kon isin. Ning titenono kowe. Anggere kowe tetep nampik aku. Oh. Cekake aku mesti rene terus. Neng nek kowe gelem tak pek bojo. Sengoroti aku nganti midak bumi kene iki. Lah wong lemah kene iki biyen ya ming kuburan. Wong tua ora golek dalan padang. Kene kowe iki wis teko ndekno kok ya meneng wae. Mbok ya gek omong wong ya ndek lambe. Mboten sakniki kula tak takon. Kok dadi sampean iso ngandhake nek lemah niki tilas kuburan. Njur sinten sing tau dikubur ten riki? Sinten? Asu. Pon sakniki gek omong. Ajeng wonten perlu napa sampean tekan riki? Linggung, Pak nih.
Ngene lho Mbok Nek. Tak rewangi aku keroyo-royo rene iki meng ngabari kowe nek Simbah sedo. Ampun reko-reko lho sampean. Simbah niku le sedo wis suwe. Ning kena ngopo kok lagi mangkat ndakke sak niki? Napa iso klakon? Simbah niku iso sugeng njep malih. Njur sak niki sedo malih. Iso napa? Ya ora. Lah kene, kok sampean ngendika nek Simbah sedo? Ayo iso wae to wong sedo. Sing sedo ki dudu Simbah ning adine Simbah sing nang Reja Sari. Ampun ngawur lho sampean. Simbah Reja Sari niku le sedo wis setahun kepungkur. Kula kalih genduk ranti nggih layat mriko. Kuwi rak Mbah Wedo. Wong sing sedo saiki ki Mbah Lanang kok. To rak malah saya ngawur to sampean. Simbah Lanang niku isih sugeng. Kula niki wau tas kepethuk ten Pasar Reja Sari. Tenan po piye? Ya tenan po ngapusi. Wis lah. Nek ngono wah ngono ki asu tenan. Wong saya meger-meger urip kok dikabarke mati. Pon. Rasah gawe reko-reko nyalahke liyang. Arepa ditutupi ngangge napa mawon. Kula niku jane wis ngerti. Nek sampeyan bapak niku walon ranti tilas bojo kula. Nyur sakniki sampeyan duwe karep ngalap anake dhewe. Nggih mboten? Nggih mboten. Witakno. Meng anak walon wae ora oleh sipat. Nah, kaya ngene iki, Nduk. Kaya ngene iki wong nek wis keblinger ya kaya ngono kuwi. Pikiran lan rasane wis ora kena dinggo mikir lan ngrasake bener lan apik. Isane meng dinggo ngujo karep sing elek sing ora ana kikise. Nganti lali marang paugeran, tata krama lan budi luhur peparinge sing gawe urip. Keminter. Ngomong diakik-diakik nganti sundul lintang. Nganti kaya iya-iya. Oh. Apa anggapmu pinter kowe timbang aku kok? Hah? Ora iso. Wong aku ki Demang Sambipitu. Abdi dalem Demak sing pinter dhewe kok ming dhewe. Padake wong desa. Mengko jenengmu ya ming suwel. Kula ngerti, Pak. Kula ngerti nek sampean luwih pinter timbang kula. Mongko dicinakete Kanjeng Adipati Demak. Ning sampean ya kudu eling. Senajan kula niki ming wong desa, jeneng kula Sruwel anake Kartawudel. Ning kula niki pemomonge Kanjeng Pangeran Benawa. Mula nek sampean wis ora kena kula elekke, napa malih wani tumindak nekat. Sampean tak aturke Kanjeng Pangeran Benawa. Jeneng Pangeran Benawa ki priya gong sing ringkih penggalihe. Ora remen marang pasulayan. Hei. Ana apa? Duh, Jeneng Pangeran. Nang dalem kok rawuh mriki. Kok do rame-rame iki ana apa? Injih. Pon. Saniki sampean ajeng jak napa? Sampean milih lunga saking mriki napa perkarane tak aturke Kanjeng Pangeran Benawa. Awit dipilih. Pareng. Kosek to. Aku kok malah dadi bingung. Iki mau ki ana apa? Terus wong kae mau sapa? Injih, punten dalem sewu Jeneng Pangeran. Menika wau tilas semah kula. Tilas bojomu? Nggih, namanipun Balun, Demang ing Sambi Pitu. Kok teko mrene iki arep ngejak balen kowe apa piye? Alah, mboten Jeneng Pangeran. Tiang manah kula niku pun kelajeng tatu. Napa malih sareng Balun niku ajeng ngalap genduk ranti rak nggih saya muntap to kula Jeneng Pangeran. Lho. Ning nek upama ranti gelem kowe piye? Ning kula mboten purun kok Jeneng Pangeran. Tilang kula ngertos bilih kajengipun bapak menika mboten namung nerak paugeran. Nanging ugi ngremehaken ajining wanita Jeneng Pangeran. Saya pinter anakmu. Injih. Kula namung matur menapa wontenipun kok Jeneng Pangeran. Mbok, si mbok ki piye to? Jeneng Pangeran lak rirawu wis suwe, kok ora diaturi pindah nak jero lho. Alah, kanti lali ndok aku. Nuwun sewu Jeneng Pangeran.
kula aturi lenggah mlebet wonten njawi bentar. Ning iki aku mung sedelo lho, Mbok. Ajeng mboten dangurak nggih ngunjuk-ngunjuk riyen. Ayo, Nduk, jeng pangeran diderekke. Monggo, monggo jeng pangeran. Aku mlebu sik. Nggih, nggih, monggo jeng pangeran. Punten dalem sewu Kanjeng Ratu. Iya, kepiye Gunasraya? Kula sawang penggalih dalem sajak mboten jenjem. Awit tindak dalem Kanjeng Adipati Demak dateng Pajang. Kowe bener Gunasraya. Penggalihku mulut tansah ora kepenak. Sebab Kang Mas Pangiri turung kondur ing Demak Bintoro. Ingkang kula ngertos, garwa dalem mila badhe sawetawis dangu lenggah wonten ing Pajang. Sebab perkawis ingkang dipun rembak menika wonten sambetipun kalian Rama dalem. Iye, Kanjeng Sultan Hadiwijaya saha sederek dalem Raden Sutawijaya. Bener Gunasraya. Yen perkarane ora ana sambung rapete karo Rama lan Kang Mas Sutawijaya. Penggalihku ora kaya ngene iki Gunasraya. Kok ngaten Kanjeng Ratu? Ya ngono kuwi nyatane. Sebab aku ngerti penggalih dalem Rama Sultan. Yen Kang Mas kuwi ora ngati-ati, perkarane ora bakal bisa rampung. Nanging saya ngombro-ombro ora mung dadekake patudone sedulur, nanging bisa nuwuhake patudon lan pasulayan sak temah dadi perang Gunasraya. Punten dalem sih, nomo sampun leres yen garwa dalem menika mboten trima jalaran nyatanipun Kanjeng Sultan menika mboten lepat Kanjeng Ratu. Ora Gunasraya. Kuwi rak mung pangrasane Kang Mas wae. Ning disuroso tenan. Sing luput kuwi janjane Rama, dudu Kang Mas Sutawijaya. Kanggo Ratu leres. Punten dalem sih. Dimas punapa? Monggo, monggo Dimas. Monggo lenggah ingkang sekeca Dimas. Sembah nuwun Kakung. Bekti kula mugi kunjuk pepoto dalem jeng pangeran. Dawah sami-sami kemawon paman. Punten dalem sewu Kakung. Lubereng sih pangaksama tansah kula suwun. Amargi kula sowan tanpa cecala langkung rumiyin. Dimas Benawa menika lho. Remenani ngasorake diri mbok sampun toh Dimas sampun engkang sekeca kemawon. Katipaten Demak menika rak kagungan dalem piyambak toh. Lho mboten Kambok. Demak menika dadi gadahan kula nanging wenangipun garwa dalem Kang Mas Haryo Pangiri injih putra dalem Suwargi Eyang Sunan Prawoto. Injih leres Dimas. Nanging Dimas menika rak putra kakung Bajeng ingkang miyos saking garwa Padmi. Tegesipun Dimas kagungan wenang nglintir kalenggan sultan lak njeng ngaten to. Miturut naluri mila kedah ngaten. Nanging yen wewaton perjanjian kula mboten gadah wenang jumeneng sultaning Demak kampung.
Kok ngaten, Dimas? Kasunyatanipun Milo kedah ngaten, Kang. Awit Romo sampun kelajeng janji. Dateng Eyang Sunan Kudus saha Eyang Ratu Kalinyamat. Bilih sak mongso Romo lereh keprabon. Kalenggan Sultan kedah kaparingaken garwa dalu. Dene kula kaparingan lilah dados adipati ing Jipang Panola. Menika mboten adil, Dimas. Mboten adil tumrap kula. Nanging leres tumrap perjanjian kamu. Perjanjian? Perjanjian engkang mboten wewaton kasunyatan. Mangke rumiyin, Kak. Kasunyatan engkang kados pundi? Kasunyatan engkang nelakaken bilih wenangipun Dimas menika langkung ageng katimbang garwa kula. Nanging kula sampun terima, Kampo. Sekedhik kemawon mboten wonten raos meri lan serik. Menapa malih badhe ngucik kamuktenipun Kang Mas Haryo Pangiri minangka sultan ing Demak Bintoro. Nanging Dimas, kula akeni, Kampo. Kula mila didhik Kang Mas Haryo Pangiri ingkang watosaken jumedolipun panguwasa nyaring mentah. Nanging kula ugi priksa bilih Kang Mas Sutawijaya mila jago wiring kuning ingkang dipun leliting dipun golo-golo lan dipun sawungaken dening Rama amrih netepi jejering pengayoman. Luar Kang Suwan. Iki nyela-nyela suwana napa, eh? Ana wigati apa sering rono? Menawi dipun keparengaken, kula badhe muncul dateng Kanjeng Ratu. Kena. Ra kepareng to, Kipati? Kena. Ning oleh matur ora sembrono. Endi kok? Lepat nyun sih, pangapunten dalem. Abdi dalem kula nununje. Badhe muncul dateng Kanjeng Ratu Kencono. Kosek to, kosek kisana. Gunasraya. Iyi, kulo Kanjeng Ratu. Yen ora kleru. Pawongan iki sing nama Soreng. Soreng Rono Kanjeng Ratu. Iya bener, Soreng Rono. Kang kajiban nderekake tindak dalem Kang Mas Adipati menang. Iji, leres, leres. Leres. Kanjeng Ratu leres. Soreng Rono. Kula Adipati. Kowe ngerti tatanan ora? Ngerti tatanan ora? Matur ning ngersane pepundhel cengengesan. Kesupen Adipati. Cengengesan meneh. Jalu ikut mesa apa piye? Jalu ikut mesa. Gunasraya kuwi. Mboten. Awas. Janji dibaleni waras. Ditenono kowe. Paman Gunasraya. Kula njeng pangeran. Mbok injih sampun. Nyuwun pangapunten njeng pangeran. Kajengipun kemawon Soreng Rono matur kados ngaten. Ternyatanipun saben tiyang rak gadah pakulinan piyambak-piyambak laras kalian watak lan wantunipun. Leres jeng pangeran. Kula pitados kok paman. Soreng Rono temtu mboten gadah niat nerak pernatan lan subosito. Namung ngecakaken pakulinan ingkang sampun nyawiji lan nyariro dateng wiraganipun. Rak njih ngaten to, Kang? Injih, Dimas. Punten dalem sewu. Menapa kula sampun dipun keparengaken unjuk dateng Kanjeng Ratu? Iya, Soreng Rono, enggal matura. Ye. Ngemban dawuh timbalan Kanjeng Adipati. Kanjeng Ratu dipun aturi tindak pajang sak menika. Kula Soreng Rono ingkang kajibah nderekaken Kanjeng Ratu. Soreng Rono, ye. Aturmu kuwi tenan apa mung guyon? Menika saestu Kanjeng Ratu. Wah, mbok pejah to yen kula matur goroh. Aneh. Menika aneh sangat.
Mboten wonten mendung. Mboten wonten jawah. Nanging cumedhul wonten tatit kumelap wonten ing Kanjeng kula. Mboten namung damel bingung manah kula. Nanging ugi damel kaget. Dimas Benowo. Kula kampung. Menika kados pundi? Kenging menapa Kang Mas ngersakaken kula kedah dhateng Pajang? Sampun kampung. Kang Mbok mboten perlu bingung. Sak menika monggo. Kula dherekaken jengkar sesarengan. Dene Kadipaten Demak kapasrahno dhateng Paman Gunasraya. Injih Dimas. Gunasraya. Ih, kula Kanjeng Ratu. Mongso borong Kadipaten Demak. Sendika. Monggo, Kang. Kipati. Kipati. Pamit rumiyin Kipati. As. Boh. Bareng Kipati. Sureng edian. Sureng petuk. Bola-balik nek wong kentir. Edian. Kenal. Kowe nampak aku. Kenal. Sengit aku. Kenal. Eng rasakno wae. Janji kowe mengko wis ketaman kembang terlena. Kembang sekang kene Mbah Dukun Ike Nurjanah. Biyen kowe sengit tenan marang aku. Engko genti malik grembyong dadi tresno banget. Kepara malah iso kowe kedanan aku. Hah? Rasane wae anger kowe wis kedianan aku lagi nyerak. Durung nganti nembung wae. Gagiremu tawa. Nyamasnya PN kabeh. Balone disepeleke. Tak erak rano sing lali ya tiyo. Nih kita ini kurang gembotan toh mbok. Neng cabai ini ku mang tila irian. Ya se. Lo tak ngaso selai. Se. Lebih pun toh kalau nih kita sike tak tila aneh sike. Waduh berambangnya kerin dok. Es ciloko tenan niki. Mau kita aku ya pas tak cemplong kita enggak kene. Yur pripon. Tapi ya nak rande berambang ya coto. Kula kesel tenan. Kok sik to, Pak? Temu kesel ki engko. Iki nek ra ndek brambang coto aku. Lir pripun? Ngoten mawon. Piye? Simbok teng griya. Brambange kula balenane. Nah, ngono ya kena. Ning njur mulih rasah mampir-mampir ya. Nggih, pon nggih, Mbok. Heeh. Thank you.
dadak nglimpekke sing ndi omah. Nek arep lunga iki pamit sing apik-apik rak ya iso ta? Fernando. Jareng ke taman kembang terlena. Rasane yo tambah peka. Yo mengemane sing ringgo kok tujuana. Ane anake ra ana jagongan rombokne rak ya kena ta. Mbok Riki. Lenggah Riki omong-omongan sing apik. Wis genah mulai terpengaruh. Sampeyan niku pripun to, Pak? Wong dijak omong kok malah ming gedumelan dhewe. Nek pancen nonton perlu. Riki, lenggah Riki kalih kula. Sampeyan lenggah Riki. Kula lingguh Riki. Mudar, mudar ora dia mulai jatuh cinta. Pak, kula tak takon. Sampean kok ndadak ndelik ten Riku niku enten apa ta, Pak? Kowe weruh to nek aku ndelik nang kene. Ah nggih weruh mawon wong dhewe ndelik ora primpen. Iya to. Wah. Anu. Re linggo iki rada mepet sithik menemen saya anget. Pripun, Pak? Kula kan mepet. Lah, mbok nggih. Semanten iki kurang mepet, mbok. Ya tenan. Hari ini hidupku betul-betul sukses. Sukses napa to, Pak? Ya biasa. Aku ndek arep mangko iso keturutan kaya ngono iki tak jenenge sukses. Nek lek kula ngarani mboten niku, Pak. Lho kok ora sukses piye? Mergo karep sampean sing ngono niku ora bakal keturutan. Kok iso? Napa dikira kula ora ngerti? Nek sampean nggunakake cara alus supaya ranti kedanan sampean. Nggih. Senajan kula niki wong bodoh. Ning kula ngerti. Sampean teko mriki nglimpekke kula kalih ranti. Sing jeneng Medhayoh nglimpekke sing ndhe omah kuwi nek ora duwe karep ala sengara. Aja mung waton ngawur lho kowe. Heh. Saiki sumpah untal-untalan lemah jaratan. Nek dikira aku arep tumindak ora. Karo meneh kowe kok ngarani aku kaya ngono iki dasarmu apa? Buktimu apa? Oh, nggih. Kembang niki sing nyebar sampean. Mergo sampean duwe penemu nek kembang niku iso nelokke atine wong. Sampean kleru, Pak. Kembang niki mboten nonton apa-apane. Nek ora ono apa-apane kok ketoke kowe mau kaya kedanan aku. Kula meng ajeng legani sampean. Meng ajeng dunungke sampean. Nek kembang niku mboten duwe daya napa-napa. Gawe seneng atine wong niku ora nganggo kembang. Neng nganggo pikiran sing resik, ati lan tumindake sing apik. Pun. Sakniki reh ning karep sampean ora bakal keturutan. Niki sampean ajeng napa? Ajeng napa? Suaramu kok atos ngungkuli watu to. Aku iki Demang lho. Sing kuwasa ning sambi pitu. Nek kowe mentang-mentang kaya ngono kuwi jenenge nranyak. Wani nantang panguasaku. Kula ora nantang panguasa. Sing kula tantang tumindak sampean sing kleru niku. Oh, bula bali wong wedok. Mentelan sengak. Nek kula mentelan sengak sampean ajeng napa? Ajeng matane kula napa? Muga mangpateni kula rawedi. Mergo kabeh perkara niki wis kepresan Kanjeng Pangeran Benawa. Mula nek enten apa-apane sing temomo kula kalih ranti, sampean sing dipatrapi pitulung. Oh, iya. Apa-apa kuwi mengendel Kanjeng Pangeran Benawa. Ning apa tok kira aku ora iso kelakon ngepek bojo anak. Saiki titen-titenan yo. Embuh sesuk embuh somben. Anakmu mesti kelakon dadi bojoku. Wis. Apa balik meneh? Enti. Enti ndekku mau.
Endi? Apa? Kowe duwe apa? Serbanku nang kene to. Kowe nang kene wis ndek serban. Kowe nang duwe? Ha. Ya wis. Jajar kula kemawon, Cek. Nandalem wonten riku. Kula wonten riki. Tak sae ta? Gua aku nek nang kono gak iso lungo jajar. Dalam lenggah iki kemawon, Je. Jejer kula kemawon, Je. Tak kersa ta? Pripun? Kersa ta? Nah, mbok ngono. Nang dalem wonten riki, kula nggih wonten riki. Rasae ta? Atus pundi? Rasae ta? Sip lah. Wo, piye ta iki? Nang dalem kok ning ngisor. Piye ta nang dalem ki? Piyai kok seneng ame lenggah ngisor. Moh, ndak rapek. Sampun. Sakmenika nang dalem badhe ngendika menapa? Kula wonten riki. Wonten riki. Lembayung Cahayu kula Raden kula. Kula Raden kula kula kula. Wis ta percaya yen tresnaku ki mung kanggo kowe tok din. Sok glogok banyu gentong tur banyu kendi. Menapa ngendikanipun Raden menika saestu ta? Saestu mboten. Ayo, mengko gek wing ngapusi. Ngapusi ta? Ngapusi ta? Ngapusi? Ngapusi? Mengko kira tau ngapusi. Ning yo kuwi nek ora kepepet. Ning anu kok Raden kula menika malah remen dipun pepet. Menawi nang dalem mboten kersa mepet, kula ingkang badhe mepet. Tak pepet lho. Ayo, ayo, ayo. Tak pepet, tak pepet. Piye? Kowe arep mepet aku? Kowe arep mepet aku? Lah jeneng nang dalem mboten kersa mepet. Ayo. Oh. Bola bali cah desa atur ratu cedak watu wong wedok saksen loro ra pantes dadi garwaning piyayi luhur lho.
Nandalem kok lajeng ngendi kok ngapun ta Raden? Kula menika sampun kula ajeng tresna lho. Tresna lho. Sampun jatuh cinta. Piye? Kowe tresna karo aku? Aku ora tresna karo kowe. Aku ora seneng kowe. Ora sudi mundut karo kowe, ora sudi. Ora sudi. Ora sudi. Kene menapa Nandalem nilaraken kula Raden? Kene menapa? Nandalem sampun tekan dumateng kula. Nandalem boten bersa agungan pananang ingkang kula tepah Raden. Ono apa Cahayu? Apa sing jalari kowe nganti kedarang-darang tekan kene? Ono apa? Raden. Dalam kersa rawuh iki, Raden. Lho kepiye to kowe iki? Aku rawuh mrene iki rak mergo aku kangen marang sliramu. Aku kepengen ngarah selatimu sing tansah nggugah hati lanangku. Nanging Raden, wis to. Ora usah nganggo lelewa. Aku ki tresna tenan marang sliramu, Lembayu. Apa ra kelingan nalika tanganku tumiba ana ing bangkekanmu? Sliramu ra mung bisa tumungkul semu isin to. Iya ora? Raden, kula saestu tresna dhateng panjenengan dalem. Ngantos puputing gesang kula, Raden. Aturmu ki tenan po piye, Lembayu? Saestu kok. Dene minangka buktinipun, raga sawetahipun kula pasrahaken dhateng Raden. Raden Sutawijaya. Teman-teman, kelingan lakonku karo Raden Sutawijaya sing wis ninggal. Pancen aku sing rupa, aku sing kleru. Ora sak mestine wanita kaya aku urip ana ing tengahing bebraya. Ning aku nandang putih aku Lembayu. Bapak. Panjenengan sinten, Bapak? Ora sak mestine kowe diminta kaya. Jenengku ora bakal ana gunane tumrap wong sing cupet nalari. Ora ana tegese tumrap wong sing kepengin mungkas uripe srana lalu. Negur jurah. Nanging kula mboten kiyat nandang pirang lan isin. Mergi dipersurai tangga tempale. Kula ugi ajrih dhateng kakang kula Wanantara, Bapa. Kowe wedi marang kakangmu, neng ora wedi marang pangeran kang nitahake jagat saisine iki. Bapa. Pikiranmu wis ora atimu wis kebak pepeteng. Mergo jiwamu kini mulan ing setan. Nanti kowe lali sabdane ngaluhur. Yen pacoban kang tumomo iku ora bakal ngungkuli kekuatane manungsa. Lembayu. Lalu apa meneh kumawani merjaya jabang bayi kang isih ana ing kandhutan? Iku ora mung nerak kamanungsa ning dosa gedhe ing arsa dalem pangeran kang murba urip. Elinga.
mung wong kang wani ngadepi urip kang kebak pacoban iki. Kang bakal antuk kekuatan saka ngaluhur, wusana bakal kuat kang urip tumapak ing marganing pepadang. Pasono berkat dalem pangeran bakal tumurun naluber-luber marang wong mau ing saklawase uripe. Wis. Mung iku kandhaku. Pikiran lan rasane. Bapa, panjenengan sinten? Sinten Bapa? Roro Lembayung menika mboten tentu nganyo tuwuh to Rama. Mboten sida. Menika wau mergi kerawan tiyang ingkang misterius menika jero. Sangen kok dadi tekan riku. Anjir, sakniki iki ngerti tenan apa nek ana sing misterius. Lah, Rama periksa mboten. Ayo menapa? Sinten ayo. Saman kok kula takoni malah ganti takon kula. Nanti kados wayang ngira. Ngaten Rama. Kula badhe nyuwun pirsa menika. Nggih. Piyantun ingkang nyandhet anggenipun Roro Lembayung badhe nganyo tuwuh menika sinten? Sinten Rama? Niki wigati. Sing wani ya mung siji. Sinten? Sinten? Sinten di? Kira-kira sinten? Sinten tenan kok. Kanjeng Sunan Kalijaga. Nah. Kula nuwun Rama. Weh. Monggo, monggo. Kowe iki kepiye kok ndang lilir? Hah? Eh? Niki kok nglilir kepiye to? Wong turuwe durung kok ndang lilir. Oh, nerus kene padung omah. Ages, ngono. Kowe iki kepiye to, Pak? Ono apa to? Anake dhewe iki isih panas kok iso ditinggal lunga lho. Dadi anake dhewe iki panas meneng ngono apa? Isih panas. Nyun sewu lho menika Rama, kepeksa kula sowan malih. Anak kula menika bener malih Rama. Nangis kemawon madosi bapak ipun Rama. Lah mau ki sida disuntik ki ora. Lah menika ta. Lah nggih sampun. Nanging menika bentar malih Rama, mula kula lajeng mriki nyusul bapak ipun badhe kula jak wangsul malih Rama. Sing lucu ki ya kowe. Nek anake panas meneh ki rak sing disusul luwih dhisik rak Pak Dokter, dudu aku. Sing lucu meneh ki ya sampeyan. Datekno nek duwite kok gawa kabeh, njuk aku le periksa nganggo apa? Mosok mbayari dokter kok utang. Lah ya ora ono. Nggowo dhuwit kepiye pancen wis ra deduwen kok. Nggo dhuwit, nggo dhuwit. Sing iki pancen sampean niku tukang go. Nah. Kula ora seneng. Kanca-kanca abdi dalem ten riki. Kok goroh mergi menapa? Lah niku. Lah sampean jare nyuntik anake. Ha nggih sampun. Ya sampean yo nyuntik bojo sampean. Rama, engkang dipun suntik meniko anak kulo, dadah sanes kulo. Bentar ane pijin. Ah, ketinggalin pun kepengen nok bojo kulo, Rama. Pon, ngerten mawon. Api sampeyan bali disik. Mesak ke anak sampeyan iku, pun riko kundur mawon. Ane njung terusnya cerita wau pripun. Alah, mangke gampil. Nek Rama dono niki pun cerita kalih kulo. Okay. Mangke sampeyan kula critani, Bun. Oh, nggih, tenan nggih. Nggih. Nggih kula nyuwun pamit rumiyin. Kalian ajeng nyuntikke anak kula. Ya, ya. Imbuh mbokne. Wah, anek ngoten cepet mawon mangke ndak selak kedisian jago kluruk.